Ojo lali di subscribe. Numpak ketek ojo balapan, numpak jaran ketok sepatune. Wong wis tuwek ojo biayaan, enak-enak pacaran dikroyok putune. Mulane ojo petakilan. Mangan roti entek 5 sing edong iki kaya Rano Karno. Sekolah dasar sampai tamat SMA. Cita-citaku pengen gondol titel sarjana. Ala bapak dadak jebule gondol anake Wak Munah. Tapi untungnya aku duwe pengalamanku ono bidang seniman. Penghasilannya pancen yo rada lumayan. Ala bapak main sepisan kena dipangan sakwulan. Ketika duwe panjer pancen kenek dirasakno. Sedina suwengi iso main sampe ping 5. Ala bapak sapa tuku sak njaluke bojoku tak tukokno. Rendengan acarane sepi jarang ono yo tanggapan. Kadang-kadang sakwulan main sepisan. Ala bapak sapa toko perlune ndelok wong mangan. Pancen gak gampang wong urip dadi seniman. Akeh-akeh faktore keturunan. Wong tuaku biyen pancen dadi biduan. Ala bapak turun nyang aku, mule aku ya biduren. Gaya dangdut, koko-koko, gaya disco, gaya pinggul, ke kanan dan ke kiri. Sungguh asik, asik, asik sekali. Dangdut musik zaman saiki, lanang wedok kabeh padha gandrungi. Masih sing tuwek yo gak gelem kari, saking asike joget sampai kecemplung kali. Ana
perlu goyang bokong saja maneh jula-juli guyonan iringane mesti adik gamelan sing main arek-arek wetanan kadang-kadang ono sing gak uman bayaran iku ngono salahe dhewe durung main diselek bone waya bayaran ngelirik kancane sebab sing ditompo kari amplope Pak Painten ngemot sosor cekap semanten enggon kula matur waduh panjenengan enak dadi sliman rek temenan apa maneh nek wis stop waduh delok Jakarta lho saiki montore rodo 3 seminggu kas rodo 4 ditenono jam sak wulan rodane 12 koyo sepur elah mulane ya panjake ya ngono nek main iku diselegboni ae rek durung main wis kuwatus nyang omahe engko kepethuk Pak gember listrik meneh maneh bojoku udunen waya bayar apa nek amplop tok kon waduh sapa iki rek Kula nuwun. waduh Kula nuwun. oh mondo oh bener ta rek sing omahe usuk ngerti arek sing penting Kula nuwun. oh monggo aduh saking pundi Kula Nggih, Kula nggih. saking riku mriki. Oh nggih. Mboten kula sengi goleki Mbak Yu. Sinten? Ten omah to? Kula Mbak ta? Yu nggih. Mbak Yu sinten? Mbak Yune. Mbak Yu sinten malih? Mbak Yu ku lemur. Mboten nek niku sing ngedeng wau sinten ta? Kula. Cak Sidik dhewe. Nggih, Cak Oh Sidik. nggih. Cak Sidik. Sidik napa Cak Sidik? Pun adik takut bapak ya arek bener kabeh. Niki Mbak Yu mboten enten omah to? Mboten. Oh, beneran nih. Kalau pengen turu sampai jam 4 sore. Lah saniki jam pinten? Dalem Saniki jam pinten? jam 09.00. Lah niki napa latihan mati? Oh nggih. Pokoke ngene pun sore kula buyang banyu ngoten mawon. Tangi. Niku wau kidungan nggih. Sanes. Mancal-mancal. Wong sampeyan pun kidungan takon, Mbak. Niku kula Mboten. ganti kidungan lirike nggih. rada ganti Oh ngoten. nggih. Kula dadi pengin. Pengen. Nggih. Pengen apa? Pengen apa? Lah aku mulai redeg ya bar ngomong pengen. Lah pengen apa lak ngoten ah. Nggih mesti mawon pengen ngidung. Oh, lah nggih ngidungi sampean katutno. Nggih. Sampeyan kula pengen kula mulai geblak ngene. Napa nggih Cak Sidik dhewe Nggih. sing saged ngidung? Oh, Kula sampean nggih saged? saged. Saged. Woi, iki suara keparti. Nggih, pun. Jula-juli ya. Jula-juli. Oh, nggih. Ning mboten kaya sampean. Jeje. Kula mboten iso banyol. Nggih. Sampeyan mboten usah mbanyol bayaran nun gedhe ya ngono. Soale ya apa durmain wis dikeluarke soro rene. Nggih, monggo pun sampeyan ngitung Ngidung. jula-juli nggih. Nggih. Adik diangkat apa mboten? Sing diangkat napane? Nggih, sepatu sampean. Mboten. Iki diangkat niki lho gamelan. Gamelane. Iki tintingan. Oh, tintingan. Nggih. Oh, nggih. Nggih ya. Nggih. Suarane pun pas ah. Duka nggih. Ning mungkin pun diguyu nggih. Oh, mboten kula mboten tau guyu awon. Nggih. Dicampur kula
sampeyan niku ngidung jula-juli parikane rek nyandak tol barang. Napa sih? Tol iku wae wong lanang. Jalan tol iku lanang, wedok duwe dhewe. Lah nek wedok napa? Ya kota. Ibu kota iki wong wedok. Wong lanang ya jalan tol ya. Weh narek. Waduh. Kidungane mau hebat suarane empuk. Panganane apa ngene? Korae ta? Heeh. Ndoke maratuwa. Waduh, prasaku benesuk ngelek isine gedondong. Wis kene sampeyan wis ngidung, aku wis ngidung. Iya ta? Nggih. Lah saiki, waduh aku nek ngomong nggih kalem. Iya, iya. Mulai jantung drodok iki arek. Monggo kali kula, basa mawon nggih nggih. Nggih, teng pundi? Soale nek basa iki terbatas. Nggih. Nanti gak basa iki biasanya tambah lama. Mboten kula ajeng dijak teng pundi? Nggih, melok kula. Lah nggih teng pundi? Teng Bayu mana nanti sih? Enaknya ndirek. Nggih teng omahe kanca. Nang omahe kanca. Oh, nggih. Sikon. Kanca. Kanca. Nggih. Nek arek ludrukan ngaren sikon. Nggih ta? Teng Nggih. omahe Mas Hendro. Nggih. Nggih? Nggih. Monggo diri Saniki. juli ta? Monggo. Monggo. Wadah ngerti asale iki tibake. Aku biyen iku wis dipesen lho mbek Cak Sidik iki waktu ana Malang. Ndro, meneh-meneh lek tak tinggal nang Malang, Dik. Kon asale seniman ludruk, tak dongakno dadi bintang binatang film ngono iki. Kartolo ya ngono pesen, Ndro, lek tak tinggal nang Malang kon tak dongakno dadi bintang film. Dadakno siji, ketemu reban dadi pelandang malah. Adah. Iki apes apa sobek apa rezeki jane ngono. Stres-stres sing ngarani. Pelandang-pelandang gak apa-apa wis, sing penting gak nyalai negara wae. Tapi masih pelandang keping ngitung aku. Tak ngitung sing enak. Kang Paino nguyang sapi, nek Kang Sarno sing nyekel bacute. Sing gelem ngrungokno tak dongakno akeh rezekine, tapi sing gak gelem tak dongakno akeh anake. Kapok karek ngrungokno gak gelem, tuku maneh gelem. Mulane dulur ayo melok keluarga berencana nang Sidoarjo kliwat nang Gempol, adikku seneng kecantol-cantol. Maklum saiki wis dadi pelandang, muga-muga gak keliru. Iki gendeng jula-juli mula sing enak deke. Aduh tapi sing ngrungokno aja nganti
dadi sebab senajan wong tuwa iku mono gak mesti kadang-kadang gak kelemenya ada tari sing diutamakno kepentingan pribadi anake diujo tanpa andale sebab sakniki akeh wong lali oleh melanggar kadema areni sakjane wis dielingno berkali-kali dasar wonge pancen go ombloi opo maneh nek dikandani gak gelem ngrungokno kupinge deto atopi padahal tumindake nyasar tur mbebayani nek wis kedadean plunga-plungu kaya sapi aku iki seniman ludrukan tapi sakniki ngrangkep kesenian tayuban tujuane supaya tambah pengalaman kanggo nglestarekno anane kebudayaan senajan seni tayub iku ngono apik asal waranggonane gak sampe diothik sakjane maneh nek trimo nglirik tapi nek diothik pandange mendelik mula kabeh ojo salah pengertian nek seni tayub ngono jarene gak karu-karuan senengane lak mek pemborosan pada tujuane mempererat tali persaudaraan beda meneh karo wong sing seneng ugal-ugalan senengane digunggung tur pecicilan tanpa kendali senengane ambur-amburan bareng duwe entek dadak ditagih utang aja hey kemaling ini
Atre iki Jombangan. Atre Jombangan iki. Iwak kutuk mati ketutuk nek iwak lele mati tele tele lodak kartolo. Dadi wong mono aja sok mbojok mundak-mundak. Ka ono kancane yo Samit. Wah iki maratuane Sapari. Aku wingi lunga nang Malang numpak bemu embonge macet. Dungaren tepak yo. Aku rabi kebeneran oleh ayu utange sak bajet. Wong bojo antol aja didadekno sedina rong dina mula usahakno sampe atuh. Mulayo sing rukun kaya mimi lan mintuna supaya dicontoh barek anak putu aketo. Sing marai kekeran ayo padha dindari paribasan pereng elok bentet iku wis amas dhewe. Tapi lek salah sijine iso menyadari iso dadi kaki-kaki alanine dadi wong wedok yu nurut barek wong lanang ngerti fungsine minangka timbangan. Ojo tumane rupane ayu gawe sawenang-wenang barek wong lanang gawe sembarangan. Dadi wong lanang dulur penaya semono uga nek wis oleh wong wedok sing nriman jok digawe sembrono. Nek duweni kekarepan rundingan enake ya apa lan kebutuhane wong wedok ayo diperhatekno. Masalah rek kok iso dibanterno yo. Encone hitungan cara Inggris 1 2 3 cara Jawane
wong tak tinggal katik nangis sebab eling bebet kawitane siji loro telu cara jawane cara meturane tunggu dua telok sebab eling barek bebet kawitane asale kenal jalaran teko nonton cara meturane tunggu dua telok cara cinane iku iolsan jalaran biyen kenal asale teko nonton ludruk nok tengah lapangan jare dheke mule gawani terus tak terno nggawa Suzuki bareng tak goceng cekelan klambi dadak mlorot-mlorot gayai tutupe tangki kuwatire bensine entek tekane telat diseneni ya sing tuwek mari udan embonge becek bareng aku tiba dadak kathokku suwe namung semanten hitungan kula saya mboten borong karasa yo painten ketiban cendela nriki titimba yo painten mangan ula ya sepurane sing jenenge yu painten nggih niki wau ngawur kok kuna murang-muring soalnya ya bebekku dhewe saken Mas Hendro iya aku mang mampir nggon penong wedung cek dawane sing ngarep kok nyusul-nyusul aku akhirnya nyusul dhewe tapi tak susul kare 3 menit aku akhirnya digeremengi iya bojomu ngenteni gak mulai-mulai iya awak pun melandeng iya ngono hati-hati nyambut gas sembarang itu ndak apa-apa sepenting jaga kesehatan ya iki keberhasilannya waktu awakmu ngandani biyen wong aku gak ngandani kok jange tak kandhane peno wis nyengkre bareng kok pesen akhirnya aku dadi kaya iki cak wong ngedung ta iya aku suwe gak duel tak boleh gelut iku mali sing wong loro ku lho duet oh iya wis gak tak terusno kidungan siji dikidungi wong loro iya gak tak terusno mare dawa-dawa ula iki dungi ta mesti no dol tinuku lek dodol aja larang-larang lho nek tuku ya ngono aja murah-murah wani nang Boldi tak boleh rombengan ayo ojo seneng lo Cak Endro penomangan rambak mono Cak lulange kebo ojo mesam-mesem barek tanda mono lo kartu gelak ditombrok kebo aku tahu arek biyen tanda mono duwe bojo cuma penggaweane memang nduk seni dadi aja mesam-mesem duwe ta oh iya sih iya lek biyen saiki kabeh duwe bojo ayo gawe yo aku sing mburi ojo seneng kartu iya Cak mangan rambak oga nek rambak ngono iya ya lulange sapi ojo mesam-mesem lo Cak Endro nek barek tanda mono tak kandhani Cak Endro wingi mari dislentik sapi wah tambah nemen iku apa atau ditombrok tombo lek tebak sungune soro lek dislentik titik tapi melung-melung tak golekno meneh ayo wis garek dol tinuku tak ngedung dhewe ae karepmu ojo enak lo Cak Endro penomangan telo wong telo lo Cak Endro iku setengah mateng
peno dirabi Endra wong Endra mono tak kandhani peno yu yo setengah sempel Gak boleh gendeng aku. guyon Lah konangan. lega Terusan. sik kon gayo sik Tak wales kon. ojo males-males ngono ta ya sepurane ta Sampel hari ini. Ojo enak loyu. Nak kula telo. Nek kula telo. Nang desa slorok-slorok. Bedok Margon Ojo enak Mbak Yo dirabi Kartolo. loh Nek Kartolo mono yo. aduh Nek turu ngorok. ojo dituturno ta rahasia iku Ayo ngawak mlungker ning gone iku. rungokno ta kidung aku wis turu ngorok wong aku ganteng kok tak gawe sik tambah umum tuku gentong lo Cak Endra yo nang Australia nek tuku klentang lo Cak Endra yo cuma siji kabeh wong lo Cak Endra padha ngrasani nek aku iki Cak Jumali yo persis ikan pausi Kepingin aku. Pingin tak? Aku kepingin sing apik ngene iku. oh enggak Kepingin aku tak. Nggih parian yo ngono iku Tak nyoba aku. kancane Sing apik derek kaya awakmu mang. nek aku lho tak api-api Pauji mah yo. jajal sih Nek tuku gentong yu lunga nang Yunani. Nek tuku lak cuma loro. makai Kabeh wong loyu lak padha emosi. Nek aku iki kaya si komo waduh tambah nemen aku. mendom peteng kalingan mega namung semanten hitungan kula lali-lali dolor wong sing lali arane wong sing pekon eling yayu aku Ngetril. Suaramu ngetril. kon iki apa kabeh wong padha emosi ku masalah apa Oh ya masalah aku iki lho. mesine padha ngrasani ki mang kon iki kacamatamu kurang kandel lho sapa kok Nah iki. oh Lho. monggo nggih monggo Mbak Iki enggal iki. enggal Enggal Trisno. Cendro, Dalem. sampean iku ajak-ajak dolen kok ditinggal. Lho gak ninggal Mbak, aku malah kebanjur mang. lho Terus? sing ngajak dolen mang Endro ta Sidik Lho mari sedek aku. oh karo lek ngono Moro padha kebanjure. saya mlebet mriki Mbak Dong edan kok. Lho kuwi. mlebet mriki lho Aku edan karo Cak Endro. Walah, iku lho. Aku ya ngono. kidungane los pokoke Endro karo piye? nggih kali kula Mbak Mboten. Oh, mboten. Edan karo suarane Cak Endro. Mboten kok Cak Endrone. suara kaya gembreng Wong ora bagus entek tak ngedani. monggo pinarak teng dhuwur salon niku Sakjane aku kesinggung aku. lha apa sih Sing diedani ku mosok penake. apane Kelirune. Andro memang ya dagelane biasa ya ngono Nduk kono ngidung, nduk kene ngidung. nggih sandang pangane wong niku dhewe-dhewe kok jeng Aku saiki kepingin nyanyi aku. oh nyanyi ta Nyanyi. Iki mang tak Bosen parani. hitungan. Tak parani ado-ado isik tepak diperkusa mbek anake. oh kok ngedusi anake Enggak. lha apa Iki lak mari melarikan diri ya. Iku lho.
meteng terus melarikan diri ae. Iku arane wong bobot iku lek wis duwe anak ku arane lahar. Kok Mulai. ngono isin, sing Ojo. bobot sapa? Mboten guyon iki ngawur. Kula sik perawan kok, Mas. Kula sik perawan. Ya. Iki prawane kaya ngene iki sing goleki ana. Kon sapa? Hartono putine Pak Drin Karangwidara. Kon Roy. Mas Pi gamelan entek. Gang siji. Monggo Mbak menawi ingkang nembang. Kita melok nyanyi ya, Cak ya. Oh, Monggo, Jula Juli. Iki tau dadi biduran iki. Duan. Krungu suarane Mbak Parkir. Loh, ya apa? Mbak Parkit. Mbak Parkit. Krungu suarane Mbak Parsi bakul dawet semaput. Oh, tak kira siapa? Mboten bakul dawet semaput. Soale gak dibayar blas. Niku wau jenengan mboten kaget. Dereng wayahe break pun dibrikaken wau. Nggih. Banyak kendang ini. Iya. Saking ngematno suarane. Sing ngendang sampai kate ngebrik, Makane. muari ngono sing mburi nontok iku ya ana iku gluntung-gluntung. Mergo wah suarane kaya sulingan. Lho, Sulingan. sulingan gak dikai asu. Gak. Nggih, Bu. Sampean kok pinter nyanyi, pinter nembang. Iku Bu Parsi. Oh Bu Parti, memang kabeh Bu Parsi. Parsi. Iki go kenalan party iki. Kangen wis sembarang teko belajar, nggih. Cuman belajar teng pundi, Mbak? Belajare. Nggih. Kula ta. Nggih bacaan biyen ini. Ngawur. Belajare teng Cak Endro kok. Waduh, Endro iki menyane pusat iki. Mrono. Endrone pusat. Mrono anjene. Kabare Pak Girun ya. Mrono anjene. Sawan mau bareng sinten, Mbak? Mau. Dhewe. Wah, kula ketok jejer wong loro bareng kok, Pak. Napa nggih? Lho, Wah, bodek ya apa, Dek? Make wong gendeng kaya aku, Dek. tenang. Iki Ora bisa. iki Madura semampir. Coba, Dek, rugono, Dek. Mlaku barek aku wong loro, Dek, iki, Dek. Tibake, Kak. Tak tinggal tuku dawet wong loro. Loh. Mari diombe tinggal melayu, Dek. Makane kok semaput. Aku mulai tukaran barek jotol dawet. Akhire, Cak. Mergo duit digawa kene, Dek. Gak bayar. Ya gak bayar. Wah, pas enggak kita lok menggok ri.
Takoni le gak secara dura aja omong dura. 3 minggu 3 minggu. Lho, sing bener degik mon salamon. Dik, Lah kok niku. apa kamu kok? Ya apa sih? Apa, Cak? Kayak mertuaku Sanusi. Mertuane dhewe. Lah iya mulai Sanusi. Apa, Cak? Aku malah ketok bareng kena sih. Lah iya lho, Iku iki bareng aku ah. Ngejaknya ngomamu ya Nedro iki. Iya. Mampir tuku dawet. Ngombe iki lho, kene wis paruh kengkir. Bareng wis entek tak tole jange baru. Nyang jarek iki borek. Lah sing go dhuwit kene arek ka ono. Aku gak nyekel blas. Apane sepatu tak tinggal mulian ya apa? Mangkane. Sepurane ya, saya. Ojo sepurane to. Lah aku kadung ketok-ketokan karo Cak Endro. Ngene, patumu jupuk nek mari iki. Ya kok enek. Mari iki penyelesaian. Ya terus Yo wis sik terus. turah. Iki mah apa kadene apa, Dik? Iki mang mari nyanyi. Nyanyi. Lek gak nyanyi ya nembang. Kok niku jarene wis kadung sumpah nek gak ambek aku gak gelem nyanyi. Ya sepisan. Saiki mulai menyanyi barek Endro Kartono. Gak wis Aku pengen sumpah. karo Cak Endro. Pinginane lak belajar di omahku aja. Lho, Tak belajari lagu ini kuda lumping. Lah iki mang diterapno iya. Duduk ngawur. Iki mang apa? Ngapa? Kuda lumping. Ngawur. Iki mang nyanyian warung jaeng. ngawur arek-arek iki. Emang sumpah, lek gak ambek peno gak nyanyi. Lah iya. Tapi lek kepepet ya iki mang. Wah, repot tadi kepepet ngene. Mikir. Ya gak apa-apa, entek-entekno wis. Yeling gone ya? Ya gak apa-apa, aku mang dol tinuku mbek Endro mang. Lah saiki aku yeling gone. Apa? Tak ge tukaran barek iki. Oh. Gak aku kepindho ayo. Ya. Kepindho wong loro ya Ya apa par, gak nyelusi aku par ae. Ayo kono kita wis tak kono. Nek tuku mangkok Dik, ojo dialus-alus. Tuku salak cuma 500. Dadi wong wedok lho Dik, Iya, Cak. ojo katus-katus. Enggak. Mundak disundang wadus. Jeruk borok Cak Sedek. Iya ya. Terusno. Ono kodhok Dik, no jaro banyu. Nek ono yuyu katiban alu. Aku kapok kenal awakmu. Kenal durung seminggu ganti pacar ping 8. Nek tuku klambi Dik, nyang pasar Minggu. Nek golek kayu lho Dik, ojo diarit. Aku mau rabi wong ayu. Mergo rabi wong ayu ngono. Padha mek rabi penyakit. Iya, ya.
dik yo gak kurang taksi nyegat toplet kok kliru praoto wong asilo cak aku gak kurang aksi bareng buka dompet Cak Endro isine coro mlaku-mlaku cak wetengku luwe andok sego kok gak kolu mangan najan aku Cak Endro anake wong gak duwe tapi ojo cak digawe sembarangan aku seneng kartolo lak tuku mangsi nek tuku mangsi dicampur banyu sakjane aku seneng kartolo karo Buparsi nek Buparsi ngono pasarale jak benaben pale wong moncoma melea otok reng gendeng dolae pangakona sedeki prabene pale wong bareng atakule anak petok lebeku mantar badai ojane moyo panglewong kelare mantar baca ale mantar badale karena tango moyo panglewong budiare mandar kada ayale tersampang lewat seger lae panglewong alak todi kerpekeran reng rati berjuang angkui negara panglewong mate odi apa cak pangeran dolae juga nalek kakang koceng janjamon apa ya tak tuli rebeng reng manes pangakona sedeki lanceng pale bangun kompoyale seke ranjang reng gedang